Ya wis. Angenteni mawon Mas. Nggih monggo. Suwe rak katut ki koyoke rada samar ngono lho. Iya Mas. iya ora katut lah, sing penting rono-rono katut kowe ya. Alhamdulillah. Iki ana apa jan? Aku tak kira mau salah lokasi aku lho. Mas. Ya ndak. Sing ning kono mau lho. Kono ke takbiran kene iki dangdutan. Ayo, Nduk, monggo. Nggih. Bawa boten? Aku bawa Oh, permulaan. Ya. Iki ndudono nek campur sari ana bawane syarate. Tatung. Iya Kang Mas aku pening kene iki lho. Iya iya wis monggo. Tak tunggu sliramu rawuh sampe bingung gawe tangis tangis kang kebak dedonga man sliramu kang tak pilih donya akhirat. Ya Allah Ya Rabbi Amin. Sekar gemelan. Mobillah yang bayar dados. Mas Arno. Yuk. Ayo yo. Benarak Mas Arno. Yeah. Yalo.
So. Ya. Meh lali aku. RS Audio matur sembah nuwun. Oke, mandiri video syuting saya. Oh, sing ngencok mandiri ya, Mas. Ini langsung sekaligus masuk YouTube karena ini live streaming bisa dilihat di Irak dan Palestina khusus. Ya. Percaya Sekar Gumelar kok. Ya. Monggo dados. Kledang kait tengah rayat Jaya Pongno Mas Menteng. Ayo Mas Koyo. Ayu Damar Jati. Sekar Gumelar lo iki lo. Kata sangat pamundutan sayang, mangke langsung sajat mawon. Dipun list rumiyin. Ya, mangke kita list dari Mas Koyor sebagai selaku panitia permintaannya dermaga birahi Mas ya. Apa Mas? Dermaga biru. Oh, pokoknya geleman kula. Iya, Tapi iya. ana DP-ne ora? Iya no. Oh, Mas jelas, Koyor Mas. agar kayu sengon lancar. Lah, iki rezekine lancar. cetha, Mas. Cetha. Yuk. Monggo dados. Kledang kait tengah rayat Matur sembah nuwun wong ayu Damar Jati.